Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster brother berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken diri dados murid-murid dalem Gusti ingkang setya lan ngabekti. Dinten menika waosan Injil nyariosaken timbalanipun Matius. Kula panjenengan temtu pirsa bilih Matius menika salah setunggal tiyang ingkang pakaryanipun menika memungut cukai. Lan ing jaman semanten pakaryan pemungut cukai menika termasuk pakaryan sing miring, sing dianggep ala. Awit menapa pakaryan menika ngetingalake bilih tiyang-tiyang ingkang memungut pajak utawi cukai ing tengahing masyarakat menika dados antek-antek ing asing. Injih menika penjajah Romawi ninggih tiang-tiang sing gampil kagodha ing korupsi. Awit pakaryan pajak menika termasuk lahan basah sing boten transparan. Penduduk utawi masyarakat dijaluki pajak piro boten cetha, ananging dados kewajiban masyarakat kedah bayar. Lan rikala semanten pajak menika ingkang sepisan dicaosake dumateng kaisar utawi penjajah Romawi, ingkang kaping kalih nggih pajak kewajiban ing padaleman suci. Mila masyarakat Yahudi kala semanten minimal nggadahi kalih kewajiban menika, lan para pemungut cukai termasuk Matius menika ingkang melancarkan supados kewajiban masyarakat menika saged ditindaki kanthi taat. Nanging nggih menika wau tiang-tiang pemungut pajak menika sok korupsi ngunteti duwite rakyat. Mila rikala Gusti Yesus nimbali Matius supados nderek panjenengane kathah tanggapan, kathah reaksi sing maneka warni langkung-langkung saking para pemimpining agami Yahudi. Kedahipun Matius menika kagolong tiang sing dosa disingkirake, kok malah ditampa dening Gusti Yesus ditimbali dados penderek dalem. Tentu menika aneh, out of the box, keluar dari gagasan pemikiranipun para pemimpining agami Yahudi. Lan sansaya aneh malih Gusti mboten namung nimbali, ning ya kersa dahar bareng. Nah menika lak luar biasa tumraping simbah-simbah rumiyin jenenge nyaosi wedang menika lak ngawe kadang. Menika nembe nyaosi wedang, ning nek wis ngajak dahar utawi nyaosi dahar ora mung dadi kadang, ning dadi anggota keluarga, wis dadi kaya sedulur dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika, lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tansah nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah adik-adik, para romo suster brother nyengkuyung channel kula menika kanthi subscribe ingkang dereng gabung utawi like lan komentar, saha bagiaken video renungan kula menika dumateng umat sanesipun. Mugi-mugi sedaya menika estu dados berkah tumraping kula panjenengan sami. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso ngantika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika oge kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Matius bab 9 ayat 9 ngantos dumugi 13. Nalika samono Gusti Yesus pinuju nglangkungi pabian, priksa ana wong aran Matius lungguh ana ing kono. Gusti nuli dawuh, "Ndereka aku." Matius terus menyat lan nderek Gusti. Nalikane Gusti dahar ana ing omahe, akeh para juru mupu beya lan wong-wong dosa sing padha nderek kembul dahar karo panjenengane lan murid-murid dalem. Wong-wong Farisi padha weruh, banjur jawab marang murid dalem, "Gurumu kok kembul dahar karo juru mupu beya lan wong dosa?" Midanget iku mau Gusti Yesus nuli ngantikani, "Sing butuh dokter iku dudu wong waras, nanging wong loro. Mula rasak-rasakno tetembungan iki, sing dak jaluk iku welas asih dudu kurban. Awit rawuhku, ora perlu nimbali wong utama, nanging nimbali wong dosa." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi tiyang sing diwastani dosa utawi sakcara kamanungsan paningali manungsa menika boten pantes nderek Gusti, pranyoto ditimbali Gusti supados nderek panjenengani. Lan kados ciri khas murid sanesipun Petrus, Yohanes, Yakobus, Andreas, Matius ingkang diwastani golongani tiyang dosa lan srawunge ya karo wong-wong dosa, komunitasi ya komunitasi wong dosa. Pranyoto rikala Gusti nimbali nilar samudayanipun lajeng nderek Gusti. Ciri sing sami kalian murid sanesipun rikala Gusti nimbali. Matius terus menyat lan nderek Gusti. Tanpa mikir werna-werna, tanpa alasan werna-werna, Matius lajeng menyat. Menika maratelakaken bilih Gusti Yesus paring kesempatan lan paring penghargaan dumateng tiang-tiang sing diwastani dosa. Gusti mboten nyingkiraken, Gusti mboten memicingkan mata utawi ningali mung sebelah mata tumraping tiang-tiang sing kadang kala kados tiang Farisi awake dhewe ningali wong sing dosa. Wonten ing pasrawungane awake dhewe, yen awake dhewe ngerti utawi krungu si akae dosa, si akae tumindake ala, sikapi awake dhewe terus berubah. Minimal rasa pangrasane awake dhewe ing manah terus berubah. Apa iya si akae ngene-ngene? Nek bener ngono, alon-alon terus disingkirke mergo dadi golongane wong dosa. Aku wong bener, si A golongane wong kleru, aku wong suci. Nah menika sing kadang kala kalampah wonten ing pasrawungane awake dhewe, nanging benten kalian Gusti Yesus ingkang estu penuh welas asih dumateng sok sinteno, termasuk tiang-tiang sing
dosa. Mila kula panjenengan katimbalan supados tangi saking sedaya dosa lan kalepatan, supados menapa kula panjenengan sansaya saged ngraosaken bilih ingkang Gusti kersakaken menika welas asih sanes kurban, lan kula panjenengan dikersakake Gusti supados nderek panjenengane kanthi penuh ing pangabekti. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.